Halo kabeh. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa sijine mandeg. Kita propose kanggo nimbang kabeh pratandha saka perusahaan ing sinau liyane scrupulously. Saiki ayo nganalisa indikator utama perusahaan Microsoft Corporation, ticker MSIF. Review iki digawe nggunakake data ing Juni 06, 2025. Dening klasifikasi guru markets perusahaan Microsoft Corporation kalebu subkategori T Internet, 63 perusahaan njupuk bagian ing comparison, kang banget wakil. Skor sakab kanggo perusahaan sing diteliti, 0,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,6 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar saham kita kabeh. Wigati dimangerteni menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang skor perusahaan 0,5 terms Microsoft Corporation. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Microsoft Corporation lan saham subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Microsoft Corporation nuduhake dinamika 13,1%. Marang dinamika rega kanggo subkategori dening 20%. Kapitalisasi pasar perusahaan Microsoft Corporation gunggungipun 3.476,36 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 9.981 miliar dolar. Regane buku perusahaan punika 321 $92 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $1 4 miliar. Subkategori kasebut $1 4 miliar. Kanthi bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Microsoft Corporation ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar, yaiku 34,828%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 31,444%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca organisasi saka subkategori ala -1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang 106.244 $, miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 33% saka usaha. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan apik 1 titik. Rega pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 36. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 28,4. Evaluasi rega tukar kanggo rasio badi dibandingake karo organisasi ing subkategori ala -1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 96.644 $, mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur ditaksir sawentara ing 112.566 $, yuta. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 12,9. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 6,4. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 270.030 $, mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka 308 $23 miliar. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 35,8% karo rata-rata kanggo subkategori 22,4%.
Assessment margin sales dibandingake karo indikator subkategori, apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel ing subkategori punika 10,052%. Iki 246% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo 15.246.000 dolar. Lan ing subkategori 4.400.000 dolar. Evaluasi ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori passable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu 423,8 ewu dolar. Kanthi rata-rata ing subkategori 154 dolar 7 sen ewu. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai 1.184.000 dolar. Ing subkategori ana 691.000 dolar. Evaluasi dodolan saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham for sale punika 0,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,2%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 74% kanggo perusahaan Microsoft Corporation. Ing subkategori, tingkat iki 66%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara 468 dolar. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira 510 dolar. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi, evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis perusahaan Microsoft Corporation. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.